بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وواله أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Julasa innal afadil asatid asatida ilmuwan cendekiawan pejuang-pejuang Islam, semua pimpinan organisasi yang ada di Hong Kong, para ustaz, para kiai, para ustazah, para bunyai, semua pimpinan organisasi, wabil khusus dari jamaah Nurul Hidayah dan Ar-Rahman, juga Lintang Ngalek. Saiki Lintang wis padhang. Pakine larek lerek. Alhamdulillah. Muga-muga ketekanane bolo-bolo niki sik naleh teng pundi-pundi nggawa keberkahan kanthi selawat Nabi Allahumma. Nek iso jombong dadi lilin, iso madangi wong liya apa ngawake. Mila untuk Lintang Ngalek dina iki dikeki tambahan jeneng Lintang Padang Ngalek. Lintang iki nek ngalek mesti cemlorok padang atine madangake sing padha teko kabeh sedayane. Allahumma amin. Lintang Padang Ngalek datang sedoyo semua jamaah, ibu-ibu semuanya yang dimuliakan Allah, sehat waras panjang umur. Amin. Allahumma amin. Saderengipun matur tansah kalantur sama syukur alhamdulillah. Wau sampun kathah mukorobah munajah secedak istighosah kalimat thayyibah mujahadah. Muga-muga rahmat tumeka kabeh kang sami lenggah, awake sehat, dungane mustajabah, rezekine turatur barokah. Amin. Terus ana kembang kangen, ana kembang tresno, ana tresno waranggono. Mengke. Iki wis jam 3, kira-kira lebare jam 3. Jam 10. Moga-moga sehat waras Allahumma. Amin. Pritul. Iki kok ora ngopo-opo wis protes iki ya. Ya Allah, moga-moga ya Allah, ora mung jagung ning donya, jagung nang swargaipun Allah. Amin. Alladzi karramna bani. Moga niki langsung soalnya wis kadung wengi nggih. Nggih. Kuwi ora mung gawe mau. Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Walaqad karramna yaktine teman-teman iki nek cara santri lam taukid nun iki nun taukid lam taukid ya Allah kok taktik manggone fi'il madhi muta'addi iki cara
artine nemen pentinge lan bener-bener Gusti Allah niku main tauhid pawon. Wala pekaromna yatine ingsun mulyaken. Ingsun Allah mulyaken Bani Adam anak Adam kula panjenengan sedayana manusia dimuliakan. Masya Allah, paling mulia jadi bang kucing kambing wedus anjing lah ini mulia melonceng dengan masya Allah diwahamalna hunfil bari didatik no khalifah di pasrai bumi si kemari palok jinawi toto titi tentrem kertora harjo syukur sarwoti nandur murah sarwoti numpu nandur bari yuso nempur katanya cukup bubur kamu kebantal kasur kembili sak kendi-kendi ganyong sak gentong-gentong jaduk lembut-lembut tewel sak gudel-gudel lu gila apa deh? Sembarang diwenehi masya Allah wal bahri lautan samudra telenging iwak ana sagara cilik gedhe kabeh ana sing slonjoran bawalan nggih suwiji memangan aku kabeh kok akhir jebul permangan sithik berarti kelayakan masya Allah wa karamna wa fadhalna dimulyakake ayune kaya ngene penganggone sarwa indah nyejuk dipandang mata busana muslimah assalamualaikum waalaikumsalam masya Allah wajah surga Allahumma amin niki monggo kemuliaan yang Allah telah berikan kita jaga. Ono sing paling mulia ono makhluk sing laiat sunallah ma'amarahum tidak pernah maksiat selalu samina watokna hanya diberikan nata tanpa nafsu malaikat tanpa ada jaminan surga anak makhluk sing diciptakna orang duweni akalmu nafsu ngomong makan turu kelon ngomong meneh kewan kita sama delok no bar makan warek ngomong-ngomong turu ngentut mangan meneh bar makan ngomong sama delok samping oh nek durung ditabeke kebati rapeke nuh sisine kok wong kelon mangan turu ngomong-ngomong kesel mangan mangan warek turu turu kae ngentut mangan meneh mangan ngomong la ilaha illallah lan kula jenengan jika imam sune kejenungan akal nurun fi qalbi baina hak wal batil go bedak no sing hak sing batil sing haram sing halal nyambut gawe kena sak wareng iku kumpul bojo kena sak jeblose kowe jagong sak lempoe ning aja ngantek lali ibadah jenenge rezeki sapa Gusti saiki wis sombo sapimu ya wis 5 montormu ya 3 kowe omahmu tingkat 10 sing ora ngopo kowe kok dolir wo sak katrang ngetokno umur ngenteni ngopo akhire malah sing telungo selanang royal golek jaba karo mergo barokahe lungo sing mbok golek donya akhirat mulir wa padha sawahmu ambo mbok tinggal bro omahmu tingkat 3 ora 3 mobilmu sama ora gawa lungo anakmu to nangis dadi lolo bojomu dadi dudu direbut to nggih ngono wae alladzina yastahibbuna alhayata dunya al-akhirati wa yasudduna an sabilillahi wa yabghuna wajha Allah kowe kapilangu edan donya salat murah tindak no nek ngene iki kudunge rapet aku pulang sarungan kumpul kiai sing sono salate kok lah. Yang kau cari kehidupan dunia padahal hanya panggung sandiwara hanya semu sementara satu setahun orang nana orang duit duitan tak nggak bisa besok mangan jaduk kaca kena ini akhirnya kurang sahur jaduk bisa jadi apa udah ya ini penurunan lagi ya. Ya Allah Gusti hidup di dunia sementara selamanya bertobatlah segera.
datang panggilannya. Marilah semua bergembira, imanmu dan Islam engkau jaga, jangan sampai kau terlena indahnya dunia di panggung sandiwara. Sedaya diwangsulna nang kersane pon Gusti Allah. Ngantek seneng, Bu? Seneng. Iya, ngantek boten seneng. Wis tak selengke nek ngantek iki. Ya ternyata. Wis dunya alhamdulillah wong padang ningkat nang padha ngupek-ngupek nggo-nggo nang kowe nang. Nih gantin lakna ku yang minggok na gue lah. Dalani Allah dihinggu agung karun jadi kalal-kalal jadi remeng-remeng. Apa menengok minggok tengok kalami Allah Al-Qur? Masya Allah Gusti manta orodo angun digeri fa inna lahu ma'i syatang dongka. Sopo sing mimo iling kelawan ingsun Gusti Allah kreketen saudara-saudara. Sopo sing mingu kelawan dikir ingsun Allah lali sembaya malah belanja ning omah wegah nganggur diundur-undur pegawi karepe dhewe karyawan malah ilang. Belalak anglai sembahyang ya Allah Gusti koyong ini padahal bumi paling suge-suge negara Indonesia kok mantek kebak neng dini merkono yun sambutan wong sing jenenge tongkat diceblok no dawe diwit-witan godongnya ngena kukul ban koyong iso dipangan esok-esok dengan kopi rokok ansan suwe telo enak iya betul? Iya. Nah kok yo kekurangan sih ngantek belanja merkonoko aduh nang pengiran sembahyang turahan nyambut gawe pitu ngapunten wong boleh akhirat dunia ramlarat Arab Saudi kalau ingin kalau mereka ya Allah tandus gersang orang-orang kepulan orang-orang tanduran sing jeriwi pitan ceblok no dari tongkat rasa tukul babar pisan waktu panus gunung panasnya orang karuan orang-orang tanduran lah kok duitnya pirang-pirang ya Allah dicukupi dening pangeran orang-orang tanduran kok wawahan pirang-pirang jeruk bunter-bunter melon nyambut gawe turahan sembahyang ono andal tutup apa wae nyambut gawe kabeh rujunan Allah masjid dileboni sembahyang tutup nyambut gawe iki lebar sembahyang nyambut gawe maneh iki sing digoleki akhirat donyane ora melarat lah Indonesia sembahyang turahan nyambut gawe wong Blitar Malang Kediri Madiun umpama iki kira-kira ngedos pari kurang rit-ritan sak pojokan terus ono andal nuhur ning masjid kira-kira mulih marani masjid sembahyang jamaah apa kan teknologi pojok
Sejite gede musolane sae speaker sing andal buran terus suarane kiwa tengene ijen dobo sapu ping. Kong-kong jari kurang seru ana kentong malah mapan. Astagfirullah. Krono atuh kelawan Allah mulane nek awake dhewe yang dicari Allah, yang dicari Allah, orang mencari akhirat, dunia tidak akan melarat Allahumma. Amin. Sebab bagus pun ganteng lupa panah gubernur umpomo. Duit musuh ke penonggung nanda di segera. Duit menguk orang Quran dahulu kursi bau kawasa. Orang sangat tentang dikerutuk 4-1-1-2-1-2. Tablet tak sama. Lu ide apa betul? Kiai orang gerang-gerang, om telolet om. Ini jebuk buku, ini wapal abe. Sampai ngerti apa orang, ini malah ngegak. Kante lain. Latar nyewa. Salah-salah, Pak Tengah. Salah-salah. Oh kan Dani, om. Halo. Mirake. Om itu artinya Tuhan. Dari bahasa Hindu, Om Santiasti, Om coro bahasa Bali, Om itu artinya Tuhan. Gitu deh. Om Santiasti, Om. Sing jenenge telolet. Sama kok itu. Telolet itu dari bahasa Sahwili. Sahwili itu artinya Yahweh. Yahweh itu Tuhannya orang Yahudi. Om Telolet, om, ini artinya Tuhanku, Yahweh Tuhanku, lu orang Islam. Kok nyebutin aku diri, la ilah. La ilah Allah. Sak ucap, sak kalimah, sak rentek hati, usik tenjerum riki, gusi Allah nekseni. Woy nek muni, om telolet, Gatalah, ngerono wiki dere, ngerono. Iya bener? Wis ngerti nyebute la ilaha illallah. Masyaallah Gusti. Niki monggo mencukul kene lho nang molane ngundang. Niki diangen-angen ya Allah, aja nganti kula panjenengan menguk kelawan dawuhe Allah, menguk karo Allah, menguk Kanjeng Nabi Muhammad. Ono wong sing ora seneng sholawat, masya Allah, ora bakal meruh gondo suwargo, ora bakal meruh dalane suwargo, nek ora gelem sholawat moco nak undur di langit. Wong sing moco sholawat, awake sehat, asam urat minggat, darah tinggi, mari yang seneng moco sholawat, nak. Allahumma. Siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaikum ya Rabbi asani wa taroji ya Salamualaikum Muhammad. Amin. Monggo ya Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Allah. Monggo ya Muhammad katakan kepada umatmu Muhammad, aku telah turunkan fadlku, wujudnya apa? Al-Quran, Inzalil Quran. Aku telah turunkan rahmatku, wujudnya bisati Muhammad lahir dan Nabi Muhammad. Falyafrahu, semuanya harus berbahagia, kudu senang, kudu bunga. Aku nurun lagi, wa ma'arsalnaka illa rahmatalil. Kita harus bergembira, kudu senang, sopo sing senang kelawan Quran kitab suci, sopo sing senang lahirkan jeneng Nabi. Iki dibanding nondunya, saisi orang iso bandingin jenengan lenggah. Ngeteniki maulud Nabi, menelengi kiai. Dibanding nondunya, saisi
ora iso bandingi bondo dunya. Panjenengan dunya ora iso gawe tuku kunci swarga, tapi selawat sing kok maca iki mbukak lawang ing swarga. Allahumma amin. Iki maca selawat ora mung ngrungokake nek pas lintang padang alai niku nggih jenengan melu nerokake maca selawat. Amin Allahumma. Amin. Nggih, nek kula panjenengan gelem maca selawat, masyaallah malaikat niku bakal nyoting pan sholat alaiya sholatan. Sopo sing gelem maca selawat sepisan sallallahu alaihi wasallam niki mengki kula badhe teraken babakan selawat dengan saestu kersane panjenengan paham. Mboten nggih? Nggih. Sak menika niku kathah aliran-aliran sing mboten bener. Mula wong ahli sunnah wal jamaah niki monggo somo maca selawat. Ngeten nggih? Selawat ngapunten. Niki kanthi didhawuhke aku wis nurunake fadhil lan nurunake rahmat. Saking mulyane wong sak jagat rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Iki ngaji sepeda priye. Dipahami sing saestu riyen. Nggih, Ibu? Nggih. Ngerti nggih? Iki rada penting sithik iki. Kanjeng Gusti Allah niku dawuh ngeten, Muhammad, jawab langsung. Sapa wae apa wae sing kepengin ketemu aku cedhak kelawan aku kudu lewat kowe. Kudu nyebut asmane. Apa wae pengin mustajabah, pengin perodalan jannah, kudu maca namamu Muhammad sing tak jejelake jenengku ya mung kowe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Umpama Kanjeng Nabi boten lahir, niku dunya ora bakal wujud. Wujude dunya mergo enten nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi wong Adam, ya malaikat sujud li Adam, apa saja tu malaikat langit dunia kowe kudu sujud karo Adam. Niki sarane malaikat ngwingking lereng-lereng niku teniku totake nang. Nggih, malaikat niku totake Nabi Adam, manut Nabi Adam terus. Nanti Nabi Adam niku takon Gusti, niki ten napa malaikat kok ten wingking kula terus, ngono kula terus ngerteni ana Adam. Ana ego wekasku ana nur cahya ning kekasihku namine jenenge Muhammad sing manggon ana ing ego kasmu sing bakal turun saka sedaku ki ana nur Muhammad. Kados ngaten Gusti, ibu menawi nur menika dipun pindah wonten wajah kula apun wonten kene wingking kula kersa saged malaikat niku teng ngajengane kula. Nur Kanjeng Nabi niku dipindah wonten wajahipun Nabi Adam. Malaikat padha mati kalawan Nabi Adam hormat, niku boten kok ningali Nabi Adam, ningali nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti Nabi Adam kepengin ya Allah, mbok kula niku sampeyan ningali kados napa tetur menika. Mbok dipun pindah wonten sekolah kula, akhire nur niku dipindah wonten sekolahipun Nabi Adam. Nabi Adam mati sekolah, siapun, mati sekolah, siapun, dipilati, dipilati, saking senenge, saking nikmati, delok nur menika. Mula nek nalika ana adzan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sepolane dimut terus dikutne ning gone mata kersane ora gampang penyakit belek enom. Kok malah wis saestu iki nek pas adzan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah iki ora kena gampang penyakit belek. Ngapain nggih Bu? Nggih. Saking mulyani pun Kanjeng Nabi, dipaham. Lah kan sahabat anggap Kanjeng Nabi kados pundi tata carane maca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Niki hadis dawuhe Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mulangi para sahabat ngendikane Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sing ngendika Kanjeng Nabi jroning sing ngendika Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi wong sipate tawadhu boten kemaki boten sombong ora ngegawari ora kok mrene kowe nek nyebut asmaku Allah benar sholli Muhammad boten iki kok boten sallallahu ala Muhammad sing ngendika Kanjeng Nabi sari dipaham lha nek kula panjenengan kok terus mangan apa sing didhawuhno Kanjeng Nabi. Iki jenenge wong ora duwe akhlak tata krama unggah-ungguh. Nggih mboten? Nggih. Contone aja dunya mawon. Iki ngaji sedhak. Mengke-mengke lakune ngene. Niki dipahami. Ngaten nggih? Nggih.
Kanjeng Sri Sultan. Kuwi padha raja donya. Mung dak musik kuanteng ingkang menawa Ratu Sri Sultan nggih ta mboten? Nggih. Nek sing jenenge ratu donya wae nyebut ati kaya ngono, ratu ning ratu donya akhirat. Kok sampean wae nyebut asma langsung kok apa? Mulane wong kang sunah wal jamaah, Mbah Khalil Bahasim sak pengisor awet wali songo mengisor kiai-kiai mulane sesepuh kula jenengan yen tawadhu antabarukan mulane kan nyebut asmane Kanjeng Nabi Sayyidina wa Maulana Muhammad Sayyidina Muhammad iki Kanjeng Nabi ora ngendikake jenenge bid'ah ning bid'ah iki bid'ah hasanah berarti malah iki bid'ah sing wajibah wajib kula panjenengan nglampahi nglakoni takdir takrim mergo hukum kalih akhlak niku dhuwur akhlak hukum karo akhlak dhuwur akhlak sampeyan nono tamu ibu salam halo salam kira-kira jenengan nono tamu kiai bagus banget bareng kiai mau rapo jenengan gali kopi pak kiai ini lenggah sekedar pak kiai udah pakai kopi itu baik kok pak kiai pamit sebutan kiai lenggah sekedar udah pakai kopi alah orang usah rasa repot orang usah sebutan kiai ngene ini kira-kira pun gali kopi apa orang gali kopi apa orang padahal kiai merintah ojo gawe kopi. Nek sampean duweni akhlak moral takdir karo kiai, sampean gawe no kopi. Paham mboten niki? Paham. Nek kula jenengan niku hukume Kanjeng Nabi ngendika nek Allahumma sholli ala Muhammad. Nek gandeng kula panjenengan duweni akhlak tawadhu hormat marang Kanjeng Nabi Muhammad, kula jenengan kudu aja nyebut sembarangan Allahumma sholli ala sayyidina mergo mauludan iki mboten kanjeng kami Kanjeng Nabi selawatan kalau mau mboten kanthi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ora butuh selawat maulud berjanjian bebas burgaan mboten butuh. Kanjeng Nabi pun sempurna jaminane suwarga wis kebak selawat kebak donga. Buktine innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Gusti Allah mboten enten perintah suwi jeneng ibadah Gusti Allah ngawiti bisik bener namung kejaba selawat Gusti Allah nomor 1 maca selawat kangge Kanjeng Nabi nganti malaikat langit bumi kabeh maca selawat kanggo Kanjeng Nabi ora butuh selawat kula panjenengan rumake hadise dipun lanjutaken mergo niku enten nasah enten mansukh kok kudu ngaji mustalah hadis kudu ngerti tafsir hadis kersane mboten sembarangan. Nek sampean teko maca terjemah sing mboten ngenahati, sakniki Quran diterjemahke karo buta. Nggih, hadis diengguk-engguki Quran diengguk-enggukno. Ati-ati lan waspada. Allahumma. Amin. Contoh ana kolah wis kebak banyune full. Kolah iki wis kebak full. Kok isih diisi terus? Kolah iki banyune mesti lombar, mesti utang nggih mboten. Nggih. Ketok waras iki urip ana nyawane ditakoni jawab kok nggih napa.